Kata-kata hari ini, mari kita semangat. Orang harga 15.000. Kaya ngono. Weh. Ojo lali sambat lan menyerah lur. Ojo lali sambat karo Karo ngeno kene lho kata-kata ke. Sambat lan menyerah lur. Ojo lali sambat karo menyerah lur. Loh, kaya ngono kuwi lho lur. Kuwi kek pirang kilo sakmono kuwi? 4 kilo. 4 kilo saiki berarti wis 44.000. Satu biji lur. Dek ping 10.000. Lah ya piro berarti kuwi? Batang jajal lebih piro? Ping na dhewe. Heeh, ganti pengne wong sing ndelok iki. Pingane batur. Iya. Ganti pengne sing nonton. Wis mumet biasan. Ngumet. Ngeping naik dhewe ae. Medi wae. Lah kowe panenanmu piro, Bos? Aku to? Heeh. Panen aku 7 ton. 7 ton. Beh kaya ngono lho. Kena ke haji omong. Ke munggah haji. Kira rego piro pas 7 ton kuwi? Buka pertama ya isik 3,5. Yo. Lah, 3,5 bongko iki. Lah kaya ngono kuwi. Ya dadi Ngapusi. ning kareng ngeweh nonton naik batur. Lah kok ngapusi bedilat batiran jaluk.